Halo Lur, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo nyong KSR Production channel Sugi KSR. Lah dina iki apa wae ya? Arep niki sing lagi viral kuliner nang kampung kabeh Jalan Karimun Jawa, persis yang anak sebelah terminal Jalan Flores. Iki karo anak lanang tok ge. Anak lanang tok, anak wedone karo biume nabi ngisi bensin. Endi sih? Oke. Ya wis gedel lur tempate wisata kuliner kampung kabeh parkir. Ayo bareng gawe ya. Ayo wong bareng gawe, Dek. Kicha. Dede. Oh iya ge, jambu demak. Buntil. Masih apa sih jebun terus? Masih jebun apa sih ya? Ya. Sayang anak ikannya 5 ribuan, 5 ribuan ikan. Oke, nih. Ikan lele 5 ribu. Ini masih tuben ada. Yang tadi. Ini.
Haji, naik kereta apa? Ya wis cukup seru nih banyak dulur ya. Dan iki wisata kuliner neng Kampung Kabe, Jalan Karimun Jawa Cilacap. Persisnya persis jalan Polres Semaril. Ya anak pesawat. Karena kalau boleh kan jadi pelan. Kita salam dari SR. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.